Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri dicokot boyo. Kembali minta satu salam salawatnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya salam. Tenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi tenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi Nabi ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Yusatul Fatah Berkah Imanida Entertainment. Ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi waruwa sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Mas Bangun terima kasih.
boyo sing keri dicokot boyo atekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku mlanggengake ngaji atekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku mlanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo singkeri cokot boyo singkeri dicokot boyo. Baik, terima kasih.